Ora sing nulis ora. Ana sing tepur kan to. Wes. Jene papur kan. Ana lauk bakong entuk. Apa mi lauk kudu di sini ya. Nanti. Jene kok mau kudu ala kan. Dibawah jere yo kecot itu kok. Dapat jujur lo. Dewane kok. Kalau tikus kadita. Taruh. Kamu kantong mah. Gak ngendi? Umbrau dia mau sama.